menika palungguhan kula dipun copot. Nalika semanten kula niki dipun pasrahaken kalian Doronggung Prabu Seni. Doronggung Prabu Seni gadahi gegayuhan kepengin tresna dhateng Ndoro Ayu Ratu Kambang putranipun Kanjeng Sultan Prabu Semi kuwi. Nggih. Lho menungso kok ora ngilo pripun? Lah tegese ora ngilo iki ora marah. Sepira ta umure Prabu Semi? Sepira ta umure Ratu Kambang? Nanging Doronggung Prabu Semi niki gadahi pangkat derajat lho. Nggih mboten napa-napa menawi wadon niki ra kena dipameri derajat pangkat kadonyan. Terus ngeten wae. Piyambakipun kepengin tresna dhateng Ndoro Ayu Ratu Kambang. Gunakaken cara. Piyambakipun ngripta Nawala kala wau dipun pasrahaken kang supados kula ngaturaken Ndoro Ayu Ratu Kambang. Sampun kula aturaken. Sampun dipun tampi Ndoro Ayu Ratu Kambang. Ndoro Ayu Ratu Kambang ngendika ingkang kados karebet. Aku ora seneng karo pawongan sing ngripta Nawala iki. Nanging malah kapara seneng karo pawongan sing ngaturake Nawala menika. Iki lho, kamangka ingkang ngaturaken menika kula. Kelampahan langen budaya. Ageng katresnan dumadakan wonten Kanjeng Sultan Tenggone ingkang wonten papan menika. Rumaos kula menika mboten Kanjeng Sultan kula tampani Aji Nagara Kasem piyambakipun mboten tumama. Kula tampani Aji Sasra Birawa piyambakipun uga mboten tumama. Kula kemutan marang sinten kemawon ing jagat persilatan ingkang kula tampani Aji Nagara Kasem kok mboten tumama. Piyambakipun mesti kemawon gadhahi aji tamewaja rak ngaten to. Kamangka wonten ing jagat persilatan ingkang gadhahi aji tamewaja menika namung Kanjeng Sultan. Ngantos piyambakipun duka dhateng kula dipun tunduk saking Demak Bintoro ingkang kapisan. Pengen bae ora? Pengen. Saya seneng karo Ratu Kambang. Tresna kula wis mikira sampeyan. Oh ngaten. Nggih.
prajurit Demak padha sampeyan bubar mawon sareng tunjang pados gesang mboten saged nyepeng wujudipun kebon yen ngono kalah lho nggih Nuwun sewu Rama Sobi wonten Demak tesih wonten Kakang Karepet tartamtu boten badhe wonten dosan ingkang kados iya kowe sing ngalembono nek upamane Karepet Demak ora bakal ana lakon sing kaya ngene nggih mboten wonten ingkang kados ngaten apa sih dawa timbalan kalamun prajurit Demak padha kalah ingsun bakal nganaki Giwatemboyo marang sosok bae raketan wong pidak ujaraan selong desa paribasan yen bisa jelek kendarat gede materi kepuntahan bakal tak ganjar hormat sekolah bane tak jodake marang Ratu Kambang kula menawa sesir kowe iki wis ditundung Nanging kula mireng Giripati Mboyo to. Kanjeng Sultan Karepet dawuh sumandaka kowe sewani mlebu ing Demak Bintoro Pangapuntenipun Kanjeng Sultan kula penu beti sayembara menika. mlebu di Sayembara Ji. ora karo kowe Karepet Nanging nuwun sewu, panjenengan nembeke mawon ngendika marang sinten kemawon menika mboten mawon Kanjeng Sultan. nggih dawa dalem ngaten Kanjeng Sultan menika sampun dados sabda pangantika panjenengan lho Rama iya Karepet Dawuh wis kawasa pangandikan ingsun Ji. marang sosok bae pancen ora mawas posko desa yen bisa ngendarat cilik mateni gede mateni marang kebun danu bakal jodake marang putri Ratu Kambang Pangestunipun ingkang kula Assalamualaikum. Sing jenenge ana kebo ngamuk ana ing Kasultanan Demak. Pancen bener ora kleru sapa kowe Aku Karepet. Karepet Aja mbok bacotake barang ngamuk ning Kasultanan Demak. Karepet Iya. kowe becik kowe sumikira saka karban Sing sepikir kulit kowe. aku ora bakal sumikir iya Kalahku nganggo wiji kacang ijo. Kaya ngono. Nek ngono unjuk atur ning ngersane Kanjeng Sultan. wis bali apa yang wis gawe Marmatur sedaya dawuh ndika sampun kula estokaken. Saya-saya kebo ingkang ngamuk wonten ing Kasultanan Demak Bintoro sampun kula cepeng. Sampun kula rangket Kanjeng Sultan. saiki wis ora nggih rusuh Mboten tenan menika kowe sampun sing tentrem. bisa ngangkat Nggih. Ratu Kambang inji Rama menawa iki jodohmu Karepet wis bisa nyekel anan kepundan sing ngamuk ning Demak Bintoro mula dina iki bakal ndak udanane nggonku ngucap maneka swara Karepet tak jodohake marang Ratu Kambang dan jodohaken kalian Ratu Kambang apa aku gatelan iki apa mboten napa-napa kowe iki ikhlas apa ora nggih ikhlas Ketingalipun kok awol itu. iya Nduk Lah nek kula kalian pun Kakang Karepet menika ning ningkrak sing wadon lencir kuning sing kagung katon cakrak. Lah nek upami ngobrol menika kalian pun paman Rebo Semi. terus Tunggu entuk tutup sami mawon. maksudnya ya Sing wadon katon
lakon ayu. Sing lanang. Kaya untuk. Ya. Iki wis ngajak Suping Surya Lenggono kemawon. kabeh lakon pamungkas. Iya, Bet. Resmi. Nggih. Saiki kan sira ndapa supaya ngaturake pangapura marang Kang Kagungan Wersa. Pangestunipun Kanjeng Sunan. Nuwun sewu para Tresna kakung Semawana Putri. Makaten kala wau cariyos pamundutanipun Bapak ingkang amangku gati mundhut satunggaling cariyos karebet neguru. Jarene sampun wonten paripuranipun cariyos. Kula minangka wakil pikanca sagota agung budaya ndherekaken sugeng kundur lan kepareng kula sakanca nyuwun pamit sawetawis sugeng pepanggihan ing mangke dalu. Akhiru kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.